Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak lan Ibu Guru ingkang satuluring budi, ugi mboten kesupen kanca-kanca ingkang kula tresnani. Para rawuh ingkang kula hormati, sumangga langkung rumiyin saged ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat lan hidayahipun kita sedaya tasih diparingi kaselarasan. Shalawat miwah salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antutu syafaatipun wonten ing donya dumugi benjang wonten ing akhirat. Kanthi waosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Mugi tansah linepatno ing duduka tinebahno saking tularse awit kula kemawantun jumeneng lumarep atur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kula badhe mandharaken babagan karesikan. Karesikan wigantos saged tumrap kula lan panjenengan sedaya kedah kita mbok pilih lingkungan menika panggenan gresang kita sedaya. Satemah kita kedah nguri-nguri lingkungan iki supados dados pagesangan ingkang ayem lan tentrem. Jagi karesikan lingkungan menika marna penyakit, kita minangka warga sekolah karesikan lingkungan saged kita tumrakaken wonten ing lingkungan sekolah ingkang kita tresnani. Mbok bilih lingkungan kita resik, kita ugi katok dampak positifipun. Inggih menika kegiatan pasinaon dados aman lan ngremenaken. Karesikan lingkungan sekolah saged kita tindakaken kanthi cara mujalarahan utawi sampah. Wonten ing panggenan ingkang sampun semekta tumindakaken piket kelas kanthi teratur. Kita minangka warga sekolah kedah sareng-sareng nyengkuyung babagan karesikan lingkungan sekolah. Supados dadosaken kita sedaya kraos karesikan lingkungan tanggung jawab kita sedaya. Kanthi menika ampun kita ngantos lena tumrap panggenan ingkang saben dinten kita gunakaken kangge sesinau sesarengan. Monggo sareng-sareng kita sedaya njagi karesikan diri pribadi ugi panggenan kita sedaya. Para rawuh ingkang minulya, cekap semanten ingkang saged kula aturaken. Mbok bilih wonten kathah kelepatan ugi kekhilafan kula nyuwun ageng samudra pangapunten. Saking kula pribadi, kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.